Terima kasih buat teman-teman yang sudah support channel ini. Yang belum, silahkan klik tombol subscribe. Gratis kok. Selamat menonton. Gas! Slang! Rolling, action. Ojo lali, klik tombol subscribe. Ini teman project, ini teman-teman. Ojo lali, klik tombol subscribe. Ini teman project, ini teman-teman. Sopo ngerti kowe guyu cekakaan. Angger ndelok channel teman-teman. Sopo ngerti kowe guyu cekakaan. Angger ndelok channel teman project. Cek. Iki aku di pantun rek. Pantun. Piye pantune? Ngene ya. Sekali karo leman kurang ojek. Ojo lali klik tombol subscribe ning teman-teman lan teman project. Salam Gasleng. Cut. Kok sepi meng ya mbak yang gawe lagu buku-buku nang kene. Benaknya apeku yo Mundur. Mundur ae. nyapa le aku tembokan mundur. Maju. Mas jebol tak ora iki. Maju. Aku mbok kon maju. Ya ta foto kuwi kok kon maju mundur. Ada Mbah. Malurin Mbah. Oh, udah biru enggak mulai. Ada apa Mbah? Apeku le benakno. Ben nonton lagu. Oh. Iya Mbah. Diken nyetelne lagu sing kok wingi kok, sing di Jawa nih kok. Nggih, Mbah, tak setelne. Aku nyapa le mbok kon maju mundur. Lah, mau kula batu pireng, Mbah, ki main game. Terus jenengan nyeloki. Yo ngono. Olah le kok ayo tak kira kok enggak baik. Boten ya, Mbah. Lah, jenengan mang beton iki wae ben tambah gayeng lak lagu. Apa yo gayeng ta le nggawa kok iki. Wong jarien, ini tak salah lagu. Kok ngene? Nggih, riyen. Iya. Kok penak meng le suarane. Ya nggih, Pak. Iki mari gayeng kok enak pola. Olah rasane penak le tak gane rono ya. Wah, baik kenaan iki. Ya nggih, Pak, mau tolong kok menapa? Iki apa ini, Pak? Ini ya.
Wah, bae jan kenaan pol. Aku ning ngebas-ngebas wae. Bah. Baiknya mau apa mau? Ini malah tidurnya nyenyak. Yo mau yo tolong aku kan ngenteng lagu ngono kan. Lah, pasti aku wingi bar tuku earphone kae. Piro? Piro? Gaming ya paling ratusan ya. Ratusan lah, ratusan. Kurang lagi. Di biasanya kan baik kan wong lagune ya biasa-biasa ning HP ngono tok. Iya. So dikai ana anes kae malah seneng masuk kae. Yo beno iki agak anu Bos, gak suwung kan. Sore kan nunggu di buka kan yo ayamnya kan yo lagu ngono lho. Sing cek Facebook e piye? Eh, Cek Facebook sing wingi mbok tresnani jare yo ninggalin kowe jangan cupet karo kae. yo piye ya? Aku saiki ya wis ora gagas kata luka, aku wis gak luka aneh aku. Lagi ora aku tak gawe los bahagia. Los Los sekarang wae. Ya apa ngono, kamu nak pernah demi kerja terus gak bakal mlaku. Iya. Enake stagnan ngono terus gawe dekne. Yo nek dekne mikirne dhewe. Nah ora. Piyo. Ora. Kan enggak lagune sing lagu dewe Kowe ya kuwi kuwi lah. Nah, Nyanyi kuwi. ini aku lagune yo kuwi. Nyanyi kuwi ya. Kuwi. Kalau beda ngono gimana? Ya, Dia ora kendang yo. Tang dong telatong aku lurus orang apa kata tunggu urusanmu aku dewe wis karo liyane mengikuti paring Tegas. Ebo, Tang dong. lelano aku lulus no dalam aku apa kata tunggu tak ganggu urusanmu aja ganggu urusan wong liya kono wis karo wong liya Tuh, hasil Bahan ya? Ci, roh, lu. Tang dong. lelano aku lulus no dalam aku apa kata ganggu urusanmu aku dewe kowe wis karo liyane mugi paling ikuti rastune Apa penting ibu ya. kadung wis babal wis ngene lali muak malik Manusiawinya. Wingi aku diulingi bayai kan semani omahe. yang bayarnya duit anu lho, Putri Ayu Baru nulis apa pondok kan? jangan Oh iso saya aneh bayai. masamu jenis wong jodoh itu gak kemana kalau sudah jodoh pasti ya jodoh Iya. jadi saja no jangan selesai Aku berbayai. yo yang suan kono aku nawa dikai
Oh, apa ngono wae. Nah, katamu putri ini sing kok padha piye? Yo. Meneng ae saya mosok langsung mbok njaluk nomor yo. Atau iki piye ngono lho yo penting intine dilirik ngono ketoke masuk yo kok. Yo Poso penting. Poso yo berbuka. berbuka. Ya engko menawa aku bukan kono lah kowe wis pepet buka ya kono aku. Telepon kono. Lha sapa ngerti sing sepane kan putri ini kan iku tidak so stalkeran. Stalker. Oh, stalker. Yang tak adus ya. Ya dah dosen undang salat. Dan penting kono ketemu. Ya ngepit menak ngayo. Iya. Jeng motor amene-mene karo ngabur to. Yang kepit kae yo. Yo nek numpak ya tak lupane. Sudah, jalan. Ka sore malah iku ora sudorono di setiap arep Mbah Yayi. Wis tetoknya. Ayo, kita rasake iki. Jadi ini ngomong kayak kebersihan bagian dari iman. Bener. Bersih ya ndak yo ayam tentram ibadahe, ora ono gangguan, khusuk. Allah pangeranku, Nabi Muhammad nabiku, Islam agamaku, kitab Al-Quran panutanku. Sepi men ada orang tinggi. Oh, Bejo. Dia bayai, ini loh, aja ngaji. Yo sakno dikatame ya, Bejo. Ini bayai. Bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Harus ya. That's it. Tunggu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Mbah Yai ini enten Mas. Ulah. Wonten Mas, niku atus sing ngaji. Jenengan mantos sire. Nggih, mriki. Nggih, Mas. Tapi Mas, jare sampean arep daftar kuliah. Situ muka. Yo, jane iki nggih pengen Mas. Yo insyaallah niki anu Mas, tesik kulo-kulo riyen duwe. Nah, kalau salah ya tahun ngarep insyaallah lah. Bismillah nggih ajeng daftar kuliah. Walah, ya muga ya Mas, iso klebu ning kampus sing mbok pengen ini ya. Nggih Mas, nggih. Amin. Amin ya Allah. Mugi saged terima lah. Nggih. Walah, nggih pun Mas. Mapodosi Mbah Yai riyen. Kula ditimbali enten keperluan napa lho. Walah, nggih Mas, tak panggil riyen Mbah Yai. Kula ya nggih ngaji teng dalem. Nggih, tas rene Mas. Oh, nggih Mas. Wah, yo, nggih Mbah Yai.
Piye kabari deh yo? Alhamdulillah, saya Mbak Yai. Sehat-sehat toh di rumah? Alhamdulillah sehat sedaya. Tapi Mas Rian mboten tumut. Mas Rian gak bocok pisan. Yo jinjing insyaallah Mbak Yai. Kula jak mriki mulai. Dari ini gue saya buka nih kene kok piye? Nah mau tesek niku kerepotan teng griya kare simbah barang niki. Baik, sehat toh? Alhamdulillah sehat. Baik, Batori, SDW, sakne. Nggih. Nggih kula kekalih Mas Rian. Sama dinten temriko insyaallah. Ya piye pasane? Nggih, alhamdulillah niki tesek lancar niki. Dereng enten sing Gung bolong. dereng susah bolong. Ya aja sampai bolong. Nak bolong kan wis gedhe isin karo kancane. Nggih Pak Yai, insyaallah nggih. Mugi saged tutup posone sampai selesai nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki kayane Abi. Oh, gorene, Nduk. Nggih. Iki putriku, dhisik dhewe jenenge Tika. Pinduk jenenge Mas Rio. Nggih. Wis ya. Langsung ning mburi ya. Iki kan wis buka arekan. Nggih. Timbangane kok ade ngomong terus malah gak buka-buka. Nggih. Ya. Nggih. Pokoknya buka ning kene ya. Kan wis ya wis alhamdulillah Umi wis masak akeh.